Kewedi ya. Sih sak pira diangkat Pi. Iki lho kacak ana iki lho. Bacane. Iki lho lampu. Wah, ditunjukkan temen rek karo Fabi rek. Wah, iku guyu areke pancen kerekan e. Guyu. Iki ya Fabi sih. Deketno sini. Ibu sih rondi, Bu. Bu, pancing apa? Bu terbang, Bu. Cari ki lur. Loh. Nanti itu. Oh, mancal-mancal jare lur, loh. Oh. Mancing lur, aja kerja terus. Iki lho. Anak